Oke guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di channel keluarga DC. Selamat pagi ya guys. Ki DC ki wis aktivitasnya wis rampung, wis bar nyapu, bar korah-korah. Terus kae wis tak reng bajue engko ben diterusno Dek Dinda. Soalnya Dek Dinda mulai hari Jumat ki wis mulai libur guys. Jadi bar subuhan terus istirahat sampai saiki urung tangi tak mberno. Engko nek tangi tetep tak kon nerusno bajune sing digiling kae. Engko desih lanjut ijek resik-resik nggone anak lanang, guys. Engko yo jek diwangi Bu RT, yo jek diwangi Bu Cindy. Maksudnya Mbak Yuli, jek do ngewangi. Soale piring-piring kuwi yo jek bener bar diisai tapi ndek bengi tamune iki yo ijek do teko neh, guys. Yo sore kae wis rampung tapi bengi iki Mbak Ana ijek ngisah-ngisahi neh tapi ngene iki engko yo paling yo ijek enek sing rusuh-rusuhan neh. Dadi engko bar iki yo resik kabeh no, guys. Enek piring, sendok wis tak usungi rene neh engko tak kondo ngewangi Bu RT, guys. Engko dhisik ben gak patek kesel, maksudnya ben gak capek ngusungi piring 140 ki yo akeh soalnya abot. Dadine yo iki engko mbah piye-piyene Bu RT ndek bengi wis tak kandhani. Mbah piye-piyene iki sesuk diwangi neh lho yo Bu, aku ngono. Nggih yo Mbak, engko tapi nek aku wis bar apa-apa yo Mbak ngono. Yo lah wis padha ae nek wis bar isah-isah wis bar apa ae engko sing penting do diwangi nyukupno neh guys. Ndek bengi iki ya wis bar tak sapokno, wis apa ya wis resik kabeh nek apa tiker-tiker wis tak gulungi, kasur-kasur wis tak balekno kaya mau-maune. Tapi ya piye meneh nek jenenge wong bar ndek hajat ki ya ngono kae. Nek urung anu ya urung iso resik tenan, guys. Ngono. Dadine ya desih karo Pak Suki ya ngalahi, maksudnya ngalahi iki ya mbantu tenaga semampunya. Iki Pak Su ya jek duwe tanggungan ngulihno meja. Tapi alhamdulillah guys, mbah piye-piyene iki kole Pak Su, iki kan hari Jumat Pahing nggih. Kole iki disater bakul liyane ngono lho guys, dikon ngangkutno sapi. Alhamdulillah arep bodho entuk rezeki ya guys. Pokoknya tetap bersyukur entuk rezeki. Ndek sore iki Mas Agus wis ditelepon guys karo bakul sapi ini. Mas sesuk tulung aku muatno sapi ning pasar. Lagi mang Pak Su sekalian melok nunut ning kole Mas Agus. Dadi gak sah nggawa motor dhewe ngono lho guys. Engko mantuke lah tetep bareng Mas Agus. Nggih, iki dhisik sing nyapu kene. Sing tukang nyapu wis bar subuh mang mangkat. Dadine dhisik yo mbah piye-piyene mbantu guys. Nek Pak Su Pak Su misale kok gak iso nyaponi yo dhisik mbah piye-piyene tetep tak saponi. Yo gak terlalu jagakno karo Pak Su ngono guys. Engko teko ke pasar kan yo wis kesel. Nek kecuali nek ndek iki cara ning omah ngono ki tanpa tak suruh ki wis roh dhewe nek Pak Su ki penggiane iki esuk ki apa, penggiane apa ngono guys. Dadi bantu koyo ning omah kulon lah iki dhisik apa tau nek jenenge ngakon ngiwangi nggone anak lanang ngono ki apa tau. Ya wis inisiatife Pak Su dhewe. Malah nek cerita ki ngene guys, kaya cara mono kaya wong wedok-wedok nek gak tak bantu kaya yo ngiwangi sak mampune lah. Isane wong lanang ngiwangi apa kaya ngepel, nyapu ngono kuwi kan yo bantu-bantu melok ngring-ngrisi ruangan apa ngono iki wis mergawe guys. Nek gak dibantu ngono engko wong wedok polahe kaya apa ngono. Dadine yo mbah piye-piyene sak rupa-rupane ndek iki mbah piye-piyene tetep ngewangi guys. Kok terus bukane aku tak ngiwangi ngepel, tak ngiwangi nyapu, tak ngiwangi ngene ben dibayar cah ngono kuwi ya wis gak enek ceritane. Nek tukul duwe pikiran aku ben diweki dhuwit iki gak enek, guys. Ya mbah piye-piyene iki jenenge wong bantu kan ikhlas, wis dianggep kuwi omahe anake dhewe, ya wis omahe dhewe, ya wis dianggep kaya cara nyapu ngepel ya biasa ngono, guys. Kaya dianggep wis penggiane dhewe bendina. Nek setiap enek acara ki tetep Pak Suki ngono. Wong ngono ki anak-anak yo ora mentolo, guys. Rokok iki wis dukokno. Iki Pak Su ngudut ngono. Mosok ape gak melok nyandak sing ngono-ngono kuwi yo gak
kepenak. Ya wis kasaran iki pokoke ya wis intine iki wis keluarga. Nek wis keluarga iki ya wis mbah piye-piyene wis dianggep anake dhewe, ya wis dianggep omahe dhewe ngono lho, guys. Kok terus bukane dhisik sithik-sithik rene aku ngiwangi ngono ben dibayar cah ngono kuwi gek enek nek ceritane dhisik iki punya harapan terus ngono kuwi gak, guys. Ngrumangsani wong aku sithik-sithik kuwi ya dhuwit iki sulurane sangkane rezeki iki ya kok anak-anak ngono guys, kok cah-cah dhisik iso gawe YouTube koyo ngene kuwi ya lantaran saka bocah-bocah sepeser pun dhisik ya gak mengeluarkan uang kandhenane tak ngenekno ya guys. Mbah Mas, gajianku ki gak iso nglumpuk. Cara mono ya maklum lah ya le nek ngandani dheke kan ngene ya guys. Mbah piye-piyene Dik, jenenge gajian YouTube nek iso ki kan yo aja di nggo hambur-hamburan ngono lho guys. Maksudnya yo ngandani ki yo apik yo bener, nggo hambur-hamburan ki aja kok terus setiap gajian terus makan-makan opo ngono ki kan nggo hambur-hamburan yo guys. Piye terus tak ngenekno gak le, saiki yo mulai ceromo jenenge makan-makan kan yo wong seneng-seneng yo guys, mulai gajian pertama, kedua, terus sing ketiga iki wis ya wis gak nganu guys, wis tak cara mono mbah piye-piyene tetep tak ngono, tapi nek anak yatim jek tetep tak bagehi ngono guys. Dadi kan anak-anak ki yo mir-mire ngene lho guys, engko nek gak duwe tabungan di kemudian hari, soalnya kan yo ijek mikir dinda sekolah apa ngono kuwi ngandani, tapi yo aku yo ngene lah yo, aku ki yo mikir awakmu ki Mas. Cara mono sampean ki gawekno YouTube ngene, mbah piye-piyene kan aku ora ketang mbah kuwi 1000 rupiah, mbah 2000 rupiah ya guys, kasarane lho iki nggih. Mosok aku gak luk-luk sampean. Ya Allah, Dik. Aja omongan ngono, Dik, kowe iki lho lah piye, Mas? Aku cara mono ngakon gawekno wong liya ya tetep ngopahi dhuwit aku ngono. Lah umpama sampean ngeweki dhuwit ki apa ya terus tak tampani, Dik? Apa ya terus tak tampani anu ngono, Dik? Wis ora. Lah family online ku lho, Mas, wis enek sing ngelingno. Dik, aja lali kacang kupah lupa kulitnya ngono. Dadine kan mbah piye-piyene sing awal mula pertama kali iki sing gawekno YouTube kan tetep anak-anak. Nek aku gak bakal lali, guys. Meskipun mbah piye-piyene nganu ki tetep tak kuwi tak daku sebagai anake dhisik dhewe ya kedekatan sebagai kaya keluarga. Wis ora beda-bedakno kuwi anake dhisik dhewe. Kuwi anak temu gede kuwi gak tak beda-bedakno guys. Enek penggian ya tak canda. Dadine iki do saling piye pengertian ngono kae lho guys. Sing kono nganggepe ning aku ning Pak Su ya sebagai wong tuwa. Dadi aku ya tetep nganggepe kono ya sebagai anak. Dadi tak rangkul kaya aku sebagai wong tuwa kudu iso momong. Maksudnya bocah-bocah ki piye, keadaane piye lah. Aku isaku mbantu ki apa aku nek kon bantu dhuwit kan ya tetep ya gak mampu ya guys. Maksudnya kon bantu dhuwit, isaku mbantu tenaga nggih, tak bantu tenaga ngono. Dadi ben gak do salah paham ngono lho guys. Maksudnya ya bener ndek iki sithik-sithik nek kongkon aku ki gak pernah nek jenenge kongkon tok guys. Mbah piye-piyene ki tetep enek imbalane kuwi meski nek sedina lho ya, nek trimo nyapu sedelo aku karo dolan apa ngono kuwi ya ora. Lah tapi wong Dinda iki ya cepet disangoni, guys. Mosok aku terus perhitungan jenenge wong tuwa ya, guys. Mbah piye-piyene iki dikeki kaya ngono, mosok aku gak duwe imbal balik ngono lho. Nek jenenge nek trimo nyapu apa karo dolan karo tokorku ki yo gak gelem nganu, guys, ngerti meja reget ngerti jugan kok ngono gage nyandak sapu nek dhisik. Wis gak perhitungan tek aku ki engko terus ben dibayar ngono ki gak duwe pikiran sing teko kuwi ngono. Dadine yo mbah piye-piyene kaya ngene iki bande hajat. Ki engko tetep aku yo sing tukul kepikiranku dhewe iki engko nek gak tak candakno mesti anak-anak jenenge wong cah lanang-lanange lho guys yo resik-resik yo ora kaya wong wedok diapa-apakno ki yo bener. Nyandake ngene-ngene yo ngene-ngene yo, tapi nek kon cro nyapu, kon telaten kaya wong wedok kaya nganu yo gak iso, guys. Yo mbah 2 hari 3 hari tetep tak sambangi. Meskipun desih ki tiap hari ini wis gak ning kono lho ya. Tapi nek desih
maksudnya iki sempet yo duwe wektu longgar, tapi nek dhisik sibuk dhewe iku ya wis ngono kae yo le sepurane omahmu ora tak sobo, ora tak anguk. Aku ki yo trimo ngono iki, guys. Ora apa-apa deh, wong sampean yo sibuk dhewe ngono guys. Iki karo ngenteni Mbak Juli karo Bu RT. Iki dhisik tak nyaponi kene sik. Wong aktivitasnya ya wis bar kabeh. Ngono yo guys. Cerita sedih lu yo guys. Cerita engko ben family online iki sing maksudnya sing agek nonton-nonton lho guys. Jadi ben gak do salah paham. Piye yo, juga kadang kan nenek wong tuwek kok dikongkon diperintah-perintah ngene ngono kuwi kan sakjane nek cara mono anak-anak iki yo gak pernah guys jenenge merintah apa ngono kuwi cara mono kuwi yo gak pernah. Kuwi yo ibarate dhisik iki duwe piye yo rasa nganu gak penak ngono guys. Ngrumangsani nek aku ki mendina di openi, maksudnya yo sembuh apa sembarang kalir jenenge aku rezekiku apa ae ya wis kok kono. Lantarane ya wis kok kono. Mosok aku ape ngono kae. Lah engko anggek nganu ndak mosok ape oh dhisik tak nganu kok ngene kok gak ngerti. Ya wis apa mampuku, tenagaku kuwi ya wis mbantu sak mampuku ngono guys. Dadine yo nek kaya mbantu-mbantu sing kira-kira ngene-ngene ngono kuwi ya dhisik yo gak guys. Setiap aku di acara malah dhek sing bantu. Setiap aku duwe hajat tetep nek jajan iki gak keri. Mbah sing semangka, mbah sing apa tetep gak keri nek anak-anak. Mosok aku ape tego. Ngono yo guys. Ngono nggih, kita lanjut. Tak lanjut resik-resik ning kono, kok terus usung-usung piring, sendok karo tak sapok-sapok neneh ben resik tenan guys, ben padang. Yo cara ngono yo arep bodo barang, mbuh piye-piyene yo di iwangi resik-resik, bersih-bersih ngono yo guys. Ngono nggih, engko dilanjut neh. Wes guys, alhamdulillah piringe wis ning omah kabeh. Iki mau sing ngeterno rene iki Bu RT karo Mbak Yuli guys. Sing dhisih bagian isah-isah ning kono. Pokoke bar do dilap, diitung terus diterno rene. Engko nek karek nata ning kono wis gampang tak totone dhewe. Matur suwun kanggo Bu RT karo Mbak Yuli nggih. Wis diwangi resik-resik. Iki sendoke 150 lho guys, 150 piring iki 140. Wis dilapi garing kok karek ngadahi ning kono. Iki basi terus tak gowo mantuk mesisan mang wis sing omah kulon iki wis beres kabeh, ora enek barang rusuh kok sitok guys. Blas pokoke. Wis tak sapokno, tak isah-isahno, barang-barang apa sing maune kursi-kursi ning jaba ki maune wis tak balik-balikno karo Mbah Pomo. Dadine iki cero tak tinggal balik iki wis cah-cah engko karek engko sore manasi sayur-sayur kemang kan ngenges sak nggo bukonan kuwi. Wis alhamdulillah ya guys, pekerjaane dhisik ya wis selesai kabeh. Wis rapi. Engko sore karek manasi sego karo manasi sayur blendrang kok kono. Gak ya wis iki dhisik tak istirahat guys, raketang sak jam. Raketang setengah jam nggih. Sing penting gak ndoyong. Ndek bengi iki sampai jenenge piye ya guys, malam Lailatul Qadar ya sak ngucap-ngucape, sak uni-unine jerene kon berdoa sing anu kon betah melek ngono kae lho guys. Dadi dhisik iki yo sahure sampai ya Allah Gusti, sampean ku cara tak omongi tak critani ngono kudu guyu guys. Tangi iki jam 4 jam 3.46. Kuwi urung mikir manasi sayur, urung mikir manasi sego, ya terpaksa sing tak panasi iki apa guys? Sayure tok. Segane ya wis adem jejet ya wis ben. Sing Dinda iki, Bu, gak usah gawe energen, Bu. Jame wis mepet. Ya wis buka saeneke guys. Sayur urung sampai molak-malik, urung sampai panas tenanan wis do dimam. Desih mam ki urung bar. Etan ki masjid Mbapangan mbuh ngampon nggih wis muni. Insap ya Allah Gusti. Sing Paksu malah lucu guys. Ngomongi desih wis los dintekno.
Nganu sing insap ya ben insap kene butuh sahur jere ya Allah. Anak-anake tak ceritani esuk ki nek guyu ki guys Mas Am. Wes nuruti paksu. Lah wong iki cek nyekeli udut iki guys. Lah sing wekku ki mbuh karek cek pirang puluhan nek 50-an mbuh 60-an wong angek tak pangan bloko kasarane kan jangan isek panas ngono mikirku. Wes ndang dintekno los wong kene butuh sahur kerinan kok sing kono wis insap. Lah sing mbok seneni sapa batinku? Walah, aku crita ning gone anak lanang ning Mangguri ki bocah loro ki nek guyu entek kaku ge. Wes kiyaine paksu mah amburadul jare. Oh lah, tapi ki ben guys, blangkrah ya bar ning kene, tapi kan ning kiwa engko tak apa tata nek wis bar buka kan duwe tenaga ngono saiki wis istirahat guys. Istirahat diistirahatno awake sirahe tak selehne sik sedelok sirah kok tak gawa ya guys urung tak selehno blas iki mang sekesuk iki wis konten sekesuk kok raim tok deh sing tak concongi raine dhisik tok iki guys lape konten mbek sapa Pak Suyo isek ning pasar ya guys tapi alhamdulillah iki mang wis mantuk guys iki hasil kerjane dhisik iki digaji guys karo anak lanang kabeh dadi ndumi alhamdulillahirabbil alamin nggih muga-muga rezekine lancar terus yo le tak dongak-dongakno pokoke rezekine awakam berdua iki lancar terus diparingi sehat pokoknya nggih semua family online tanpa terkecuali sing wis bagi-bagi rezeki ning Mas Lalimantan. Jadi DC, Bu RT, Mbak Yuli, Mbah Tas, Mbak Ana ki melok kecipratan rezeki ngono lho guys, nggih, kena nggo bodo guys. Ini ki cara mono kok DC ki yo mikire ngene guys. Ora tak tampani yo guys, DC ki yo butuh duit. Tak tampani kok yo bangeten ngewangi nggone anak lanange kok aku mendino ki disuluri apa-apa kaya ngono kok mergawe ngewangi ngene kok tak tampani. Dhisik ki kadang yo bingung yo guys. Kok kemlewo wis Mas gak sah gak ilang ngono. Halah mesti ngono. Kok kaya ya tetep panggah tak tampani yo guys. Pokoke yo piye yo isane yo muk mendoakan muga-muga cah loro kuwi kedepane tambah sukses, tambah lancar. Mbah piye-piyene yo isaku yo ngewangi tenaga yo guys. Mbah piye-piyene tenagae wong yo tenaga dibayar. Maksude nggih nek masak-masakan apa ngono ki tetep diitung guys. Carane tegal-tegalan barang ngono kae dhisik yo tetep dibayar kok. Ora nek melok terus melok tok ngono ora. Ngono kok jere ngewangi yo guys. Ngewangi apa? Ngewangi yo dibayar nok Dede. Ya ora apa-apa, berkah barokah muga-muga rezekine lancar terus semua family online nggih. Muga-muga tambah do sukses, tambah lancar rezekine, tambah jaya. Usahane nggih do sukses, do maju ya guys. Wis ngono ae donga dinunga engko kontene dilanjut meneh. Ya guys, aku nek eling sahur ikan ini kudu guyu. Anak-anak malah do gak sahur, guys. Ora nek wong gugah. Lah desih dhewe posisine arep telepon arep piye iki wis posisi wis mendesak. Jam 3.46 kuwi wektune karek pirang menit guys. Tak omongin lah ya Mas, ngono kok ya ora tak telepon. Alah wong sampean dhewe mangan gugup babe sahur kok malah HP telepon aku. Ora enek wong sahur guys, blas mbah pomoe tak guyoni. Tak edaki ning anding kupenge. Gak sahur nek guyu ki kekelen. Lah sore nek mangan kan cara ngono kae ngonto bengi mindho neh dadi malah angkler. Yo jenenge piye yo guys yo maklum lah jenenge wong yo rondok turune rondok piye yo kuwengen. Dadine yo terus bleksek mambu awak, kesel yo gak maido lah jenenge wong yo ngono kae yo guys. Aku yo gewetunku yo setengah mati ora tak telepon kuwi. Lah posisiku nek santai ngono guys wong posisiku dhewe yo wis mendesak. Dadine yo wis ra kelingan ya anak-anak kuwi do sahur apa ora niki dhisik wis gak kelingan guys. Wis gak apa-apa. Ndek iki gewetune iki ora kok mangane ngono gak jere sing Mas Bagus iki. Ngombene sore cuma ngombe iki
aqua gelas cilik-cilik iki termo entek loro. Aku nek mam ngono gak patek getun dhewe ngombeku kan kurang ngono wonge. Wis tak omong-omongi sore kae Mas, tamu kapung ngondok longse, ndang do buka, ndang do mam, kene tak tunggonane. Aku sing Mas Aji yo mame ya wis tamu wis do balik kuwi guys, karek wong cok loro ki Mas Aji sanggek fokus buka. Cah-cah ki koyo piye yo jenenge wong duwe kajat, duwe niat yo ngono kae yo guys. Manganlah gak sepiro kudu tenanan ngono kae lho, nek niate ki maksudnya urung bar kajate iki ya ngono kae. Ya gak sapa-sapa ki nepakno dhisih dhewe. Ya gak kolu mangan ngono kae lho guys nek urung hajate kuwi selesai. Iya apa ora guys, sampean nggih napa mboten nggih padha karo dhisih apa ora. Nek duwe kajat ki emang ya apa ya ngono kuwi ya guys. Ya gak maido ora sahur suwengi ele gak apa-apa, ndrai jek kuat ya. Kok kaya mbocil dhewe ora kuat ngono ya wis gak apa-apa. Sing penting diniati poso. Dhisih ndekne ya mokel lho guys, mokak. Soale iki ngene kabeh-kabeh do moh ngincipi, kabeh-kabeh do moh ngincipi jenenge masakan sakmono mbane. Engko nek rasane ra ngalor ngidul malah percuma ngopeni wong. Kok ngono ya wis tak niati lillahi taala. Wong cara mono ora mokak ya tetep dhisih iki duwe utang. Somben sing penting kuwi disaur ngono ya guys. Ya piye sing mokak ya aku karo Bu RT, karo Mbak Ana ya tak bareng-bareng do piye do ngono lho guys mokak. Nek sing Mbak Yuli kan eman-eman dhek kan gak bolong. Soale kabeh suntik sing 3 bulan kan ora prainan ngono lho guys. Dadi ndek eman-eman posoku Mbak aku gak duwe utang kok ngono. Lah nek wong iki kan wis tetep bolong ya guys. Masih ora mokel tetep panggah nyauri. Dadine ya padha wae. Sing Mas Arif ndek yo malah digawe TikTokan guys kene pas do buka awan kuwi. Gak apa-apa deh wong mokel ya niate ya ngibadah kuwi ngono ya ngopeni wong atusan. Ku nek rasane ra ngalor ngidul ya panggah di komen wong, dikomplain wong rasane kok koyo ngene masakan enak-enak malah rasane ra karu-karuan. Wis gak apa-apa ya guys, wong ya ora saben dina ae. Aku mikirku malah ngene guys, wong ning Tegalane aku kuat, mosok ning omah gak kuat. Kok gak mikir ngono deh, mikir masakane kuwi ben supaya ampreh enake iki piye ngono lho guys, maksud iki dadi ngepasno rasa kuwi lho, sing gak iso ngono kuwi. Lah sing Bu RT takon mokak dhewe, wis kowe mokel enggak? Anu Bu RT aku gak apa-apa. Mbak aku dhewe ya moh ae. Lah ngajak bareng-bareng do jamaah guys. Ya wis lah. Wong ya kena disaur nggih. Wis ngene nggih dhisih tak istirahat guys. Sedelok-sedelok ra ketang setengah jam. Sak jam iki mripate kudu diremno. Sirah iki kudu diselehno sedelok. Nek digawe engko munting. Iya guys. Guys, iki gajiane Mbak Ana. Kita kekno Mas Agus. Mas Agus dhewe ngen bilang makasih karo Mas Lalimantan, guys. Yang iki gajiane Bu Apis. Terus Mas, wis dimari rezeki. Wis mewakili tok iki. Wis muga-muga diparingi sehat, lancar rezekine. Amin. Diadohno saka apa alangan. Ya diadono dari mara bahaya, dijauhkan dari mara bahaya, dicerekno warase, dicedakno rezekine. Ngono ya, guys. Amin amin ya rabbal alamin. Iki mewakili Mbak Ana, guys. Soalnya Mbak Ana ki hari ini kuwi iki bukber bersama bu guru ning sekolahane diapis ngono. Dadi murid-murid ki pokoknya wali murid iki dibagi masak sing Mbak Ana mang masak rica-rica 2 kilo. Kok enek sing masak sego, enek sing gawe risol, enek sing gawe opo ngono. Dadi dibagi, dadi ringan ngono lho maksudnya iki jirine mang bar telepon aku. Engko gawakno blenderku ya Bu. Blender kan ning kene ndekne do tinggo masakan. Engko gawa. Wis, ini disimpeni. Wis ngono ae yo guys. Bae donga dinunga nggih, matur suwun sanget. Panjenengan sampun nyupport keluarga dhisih nggih, sampun nyupport, sampun dukung.
sampun like, komen dan subscribe. Wis ngono ae guys, iki dhisik iki cek mambu ndredeg guys. Soale ning ngarepan kumang enek bocah loro ki jatuh dari motor. Astagfirullahaladzim nggih, pokoke dhisik nulungi iki sampai ewel. Ketekno motor iki dhisik wis egel dhewe guys. Bocah darani bocah semlamber, bocah urung patek prigel numpak motor, nek numpak do banter-banteran. Dadi bocah kuwi posisine boncengan, kok kidul ki do guyon, do ketawa-ketawa do mbekiki. Akhire mbah gak sengaja ki mbah direm ngarep, mbah piye. Kok untunge ki kok ngarep yo gak enek motor, kok nguri yo gak enek motor, guys. Dadi tiba ki polahe dhewe, ngono lho maksude. Ya Allah, dhisik sampai dodo sikil ki kedrendredeg. Bocah memang akhirnya tak lungguhno ning emper, tak kon ngombe, tak kon muka, guys. Ora gelem, ya terpaksa tak parakno wong tuane, wong temulus kene, guys. Ya wis nangetan. Mas aku sing ngetan iki kan Jumatan yo, guys. Kok selak eri Jumatan, ngono nggih. Wis ngono ae. Iki dhisik karo ndredeg tak tutup kontene nggih. Donga dinunga semoga semua family online dimanapun panjenengan berada, semoga sehat selalu, panjang umur, lancar rezekine, dimudahkan segala urusane ngono ya guys. Berkah barokah wis matur suwun kagem sedaya mawon, mugi-mugi rezekine lancar ngono ya guys. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.